Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu'al lil ghani bimalin au khirqatin wan nazar biqastin ikhramil warisi watarkil wasiyah. Diteruse wingi teruse mengenai masalah dosane cangkem. Wasu'an lan jaluk lil ghani marang wong sugih bimalin jaluk kelawan bondo au kebuk ping pira kok dhisik nguri lakaron lanangi au unsa utawa wedoke sing lanang digewepuk sing wedok digewepuk niku nek kapan zina muhson, nek kapan durung duwe bojo nglakoni zina digewepuk. Tapi nek wis ndek bojo, lah iya wis ndek bojo, lah kok sik nglakoni zina. Diapakno gepuk bukan birojmi. Lantaran iya gak ana cara jawane maneh, diantemi ngene ya marojmi. Diantemi bil hijaro kelawan watu. Dadi nek ana wong wis duwe bojo lha kok cara undang-undang agama, tapi nek durung duwe bojo sak sampean nglakoni zina diajar ping pirangka ping 100 niku. Tapi nek wis rabi duwe bojo lanange maupun wedoke diadakan nglakoni zina diantemi watu sampai mati. Itu undang-undang agama diteni lho iki. No kita pakai jelentre banget ini. Watu ini al-muqtadilah kang sedengan. Ojo gede-gede saja gak kelar ngangkat. Ojo cilik-cilik gak kroso. Watu geng antem sampai rasa kepel-kepel. Kira deyes ndasih tewok. Deyes mana ini. Nah itu maksudnya saya ngantemi sampai polisi. Tambah polisi ngelakuin zina ono wae. Sampai kaya apa diantemi watu hatta ya muta sehingga mati sapa muhsan. Sampai mati diantemi watu nalikane wis duwe bojo lagu dadaan nglakoni zina diantemi watu sampai mati. Soalnya kau kota cah iku tersebar no Indonesia iki gak karu-karuan masalah perzinaan-perzinaan. Lah ngene iki negara gak ngurusi, polisi gak ngurusi. Hati-hati lo wanita dadi polisi, wanita dadi pengadilan kudu siap noto nganggo undang-undangnya Gusti Allah sing medhun ring alam donya. Nek melanggar tanggung jawab bisa ana akhirate. Awak calon polisi sak menakei sampean mutusin nganggu undang-undang, tapi hati-hati ini ada undang-undangnya Gusti Allah jadi langgar.
larangan keras. Contohnya nek ana wong lakoni zina nek sek Joko Prawan disuambok, tapi nek kapan wis rapi gua diantemi watu sampai mati. Wis ndi teruse bimi ati jaldatin wa ghairi wa yuhaddul muhsan wa ghairu lan liyane muhsan wa rujuk ndure wicaya disambuk ping pira bimi ati jaldatin kelawan 100 sambokan jilid itu gak ono artine ya 100 sambokan. Dadi nek ana Joko Prawan nglakoni zina disuambuk ping 100 sing nyambuk ndolek wong paling rasa sapa nek ono paling rasa. Ayo, ini bakal nyambuk aja nyambuk kok wong paek-paek kena aja gak kerasa. Sing ge nyambuk alat gepuk sing paling ya kaya gepuke sapi ngono. Pecut utawa penjalin ping 100. Bagi ono keluargane Sayyidina Umar mergo nglakoni zina disambuk ping 100 durung sampai ping 100 mati. Lho kan saking nemen nyambuke sampai mati. Disambuk sampai mati. Zaman sahabat biyen. Tapi gak ikut tok ya. Nek ono cah pondok lo zina lanang mbek wedok kecepet disambuk ping 100 ono maneh watahri bisanatin. Lan diusir setahun. Diusir gak kena manggon nok nggone desane iku ame diusir setahun. Wong dari Malaysia kono. Ayo kon rek ndi kono, pokoke gak oleh mlebu desane setahun. Iki undang-undang lho. Ngene iki lho cah agama iku. Oleh nglarang ring salah kenakalan-kenakalan sampe kaya ngene iki, tapi gak dipraktekno. Saman calon-calon pengadilan hati-hati nih gak praktekno. Kaya ngono ku urusan besok no akhirat karo Gusti Allah. Diusir setahun. Iki biyen ya, saiki gak ono wong ditampi pengambilan kitab Ihya. Lil khuri kedua merdeka, saiki merdeka kabeh. Gak ono kawula. Wa binis fi dalika lan separone mengkono-mengkono sanatin. Kena mengkono-mengkono mi'ati jaldatin ya kena niroke kedua kawulo separuh ini 100 gebuan ping 50 diusir setengah tahun kanggo ini kawulo bien terus ini dicorek wae gak ada gunane saiki gak ada kawulo dilarang barek undang-undang dunia kabeh wong bebas bien itu nalikane perang antar desa sing kalah dadi ana kawula, sing wedok dadi ana amat. Iku jamane Kanjeng Nabi durung lahir biyen. Kanjeng Nabi tugas sing paling nomor siji berantas kawula, berantas amat. Kanjeng Nabi durung sedo. Kanjeng Nabi wis sedo durung putus. Salah satu tontonan sing durung putus Kanjeng Nabi sedo yaiku berantas kawula berantas amat. Saiki wis putus wis gak ono kawula-kawulanan. Tapi no Arab ya ono kono Jawa gak ono. Aku ndelok ceritane mulai jamane gak ono kawula-kawula. Jaman Majapahit, jaman nopo ya ono tapi babu ngono ae. Wong kere dadi babune wong sugih. Wes habis hati-hati lo eling parjine wedok-wedok jogo lanang-lanang jogo jadi gunakno idol murah-murahan pinggir dalan buyar kabeh gak karuan. Nah saiki ketahuan gara-gara opo sekolah sak Indonesia diperaekno oyoh gak karu-karuan jangan pos mau saya bingung. Nak mau joko tapi ngelebok no santri-santri ono leh ono gak lah iya kok goblok temen tayo negoro nak pondok sunan derajat iki lo condo di cecir-ceciran kok yang ini bucah pirangewi gak ono sing kena corona ono ay delok ta negoro soteng ta lo nak pondok sunan derajat cecir kok yang ini gak ono prei-preinan nyata ini kok sehat sedoyo
Ojo keterangan gawe-gawe genyoyo, sekolah diprayekno cana 6 bulan, terus kaya apa nasibe? Sing gak sukses, sing nonton pendidikan, mesti menterine kudu diganti, iku gagal arane. Gak iso nonton pendidikan. Ayo ta ndolek menteri pendidikan sing pinter nonton pendidikan, sing tau mondok ngono lho. Mosok cah kok gak iso nonton pendidikan, nonton bujat kabeh gak karuan iki. Wis ditoto, kene wong tuwa bagian misoi lho. Kene wani noto pendidikan lah aku belajar mulai tahun 2006 sampai 76 pirang tahun itu. Niku mondok ya 2006 sampai 76 lunga teko 20 tahun luwe. Kek saiki iso noto pondok noto sampean sakmene akeh kaya ngene iki. Iso bengak-bengok ngulang ngaji. Wa minna lan iku setengah saking piro-piro maksiat-maksiat napa ya. Maasil farji lho ya. Wa minna setengah piro maksiat yang farji ai maasil farji rujuk pada nembe dhuwur. Di antara maksiate manuk sampean iku maneh ya apa cah? Itianul bahaim utai ngumpuli piro-piro rojo koyo termasuk asu lo hati-hati saiki ya dilok tanok televi enak menggone apa arane ku aku gak muter apa ini ku wong wedok-wedok enak luar negeri kono aku seneng dikumpuli asu sampe tak aku gak jare wong ronok kene internete cah wedok-wedok nasing lanange lanangan asu kuwi asu ning ngumpuli bojone asu iku sampe jam-jaman kantil ae. Ayo lanang-lanang hati-hati ngumpuli wedhus ana ta ngono ku ayo pirang-pirang lho saiki tapi untung nek Indonesia gak ono sing lanang ngumpuli wedhus wedok sing wedok dikumpuli asu lanang. Lah ngene iki kedadian pirang-pirang kok saiki diputer katok kabeh. Barang-barang iku dosa gedhe lho kok aneh-aneh bae. Walau milkau senajan milike wong, senajan weke wong ngono bae, senajan asu sampean. Senajan wedhus sampean, lho kaya apa? Nek cacak jaran njak kapok. Ayo gak semati dodok kan enggak ini di teknik apa itu kenakalan luar negeri jano kene gak ono khususnya semua ke banget ada negara Cina sampai di 6 August karena corona yes wal istimna di lanang-lanang di teknik ini lan ngetokno banyu mani. Awas manuke diutik-utik sampe metu, awas lho gak oleh. Oleh cah ngetokno banyu mani tapi nek nganggo tangane bojone. Gak apa-apa. Iki. Biadi ghairi harilah. Iki dalile. Kelawan tangane sakliyane bojone harilah bojone yo. Kelawan tangane sakliyane bojone. Nek mbek bojone oleh cah bojone sampe rabi diutik-utik sampe mutah-mutah gak apa-apa. Tapi sing oleh utik-utik bojone sing wedok bebas wedok iku oleh miso otot-otot wae bojo sampean. Ngono wae. Besok ya. Boleh ya apa lah apa tau ngono bloko dan rabi itu iku jika umek gak karuan iku nek kapan lo cek lanangi cak widoknya diapakno diotok-otok diri sampai metu air mani ini haram ya nek lanang diotok-otok nek itu diapakno nyombo. Yes, iku dilarang maneh cam besok apa walwat'u fil haidi
lan ngumpuli bojone wati ngumpuli bojone fil haidi waktu haid. Wedok ditani nek sing lanang bojo sampe esuk njaluk nek sampean haid aja gelem. Talene sing rapet. Wedok ayo nek bojone haid gak oleh njaluk. Prai-prai. Tapi nek digrayangi tangane oleh. Tapi gak oleh dikumpuli lho, larangan keras. Ono wae bojone haid dikumpuli keciprat darah gak karuan. Haid itu kotoran-kotoran. Darah sing metu supaya awake wong wedok sing sehat. Katanya wong gak haid itu gak sehat. Kotorane wong wedok iku iso metu, darah cah wedok sing kotor metu dadi haid. Ikulah ceritane. Jadi waktu haid dilarang keras kumpul karo bojone. Tapi nek turu jejeran gak apa-apa. Sing penting nggeku kumpul bojo gak oleh. Awin nifas to nifas. Lanang-lanang gak ngerti nifas ah. Wong mari mamak iku ngetokno darah sampai kadang-kadang saulan, kadang sampai rongulan iku arane nifas. Dadi nifas iku darah sing metu teko bab, teko mbok sampean, sause mbok sampean nglairno sampean sampai suwene kadang-kadang saulan, kadang-kadang rongulan gak podo. Waktu cawe dok besok nifas marin di anak gak kena kumpul bojone sak durunge mampet darai ini mampet baru oleh ini bab kelas berat kape cah ya kelas gede gak kelas sampean kau sampean durung ono sing head durung ono sing nifas au ba'dang kita ihima wakob lal husli. Diwalik ya nek manani ya waqoblal husli lan sadurunge adus, sadurunge adus au ba'dang kita ima utawa sause mampete haid lan nifas. Ba'dang kita ima sause mampete haid lan nifas tapi durung adus wedo-wedo bisa nek saman haid wis mampet ojo kumpul bojone lho sak durunge adus dhisik. Adus dhisik yo, adus gedhe lho. Adus gedhe iku sing ngadusi rohani bukan ngadusi jasmani lho. Diniati supaya rohanine resik. Nek mari haid adus disiram kabeh mulai rambute sampai sikile diniati niat ingsun adus krana ngilano hadas gedhe. Baru sampean kena kumpul bojone. Durung adus gak oleh, adus dhisik lho. Iki kanggone bocah-bocah wedok besok nalikane haid nek ape kumpul bojone adus dhisik. Kula. Terus emane au ba'dal husli bila niatin. Utawa sause adus. Bila niatin kang ora nganggo niat. Iki penting banget iki lho. Adus gedhe kaya adus sampean mari ngetono air mani, adus mari kumpul bojone, adus mari haid kudu diniati lho. Nek gak diniati gak sah lho. Niat ingsun adus krana lho. Ngilangno hadas gedhe nek cara Jawa, moga mari haid. Mono jegur-jegur juga bisa. Masih sampean mari adus nek gak ono niat adus sampean gak iso ngilangno hadas gede sampean adus maneh wedok-wedok diteni. Nalikane mari haid yo mampet kudu adus lan waktu adus niat-niat gak usah cangkem ati tok wis sah. Niat ingsun adus krana ngilangno hadas gede. Wajib yo niat. Nek gak niat padha mek durung adus. Lanang-lanang nek mari metu air manine mari kumpul bojone besok nek adus kudu niat. Niat enso adus krana ngilano hadas gede. Biar bir tok tanpa niat gak dadi lho. Ki bugine au ba'dal husli bila niatin masih wis adus nek gak tek niat aduse ora sah.
iku undang-undang kabeh cah diteni sing anyar-anyar sing durung tau krungu yo. Au ma'afak di sarten min surutihi. Au ma'afak di sarten utawa sartane ora anane syarat au utawa ma'a sartane fakti ora anane sarten syarat utawa gak ana syarat utawa gak netepi syarat ya kena min syuruti so pira-pira syarate adus syarate huslu adus gede ku cahyo iku ana syarate lho syarate apa diantar kudu niat syarate apa kudu kena banyu kabeh mulai rambut sampai sikil lho lah sing akeh kadang gak kena iku hati-hati roto-roto kukune sikil iku lho aja nganti dawa-dawa kok kuku sikil nek dawa iku cah banyu gak iso mlebu akibate sampean adus gede gak sah lho padha kene aku ndek kuku loro dawa iki kanggo mlebokno susuk ya iki mlebokno susuk kuwi mau susuk tak ubrak kok gak tekan mlebu susuk gak ndek kuku dawa ngene gak kanggo gaya-gayanan gak susuk iku mlebokno emas sering jero awak supaya cek kadar gulane panas iki dadi ndi sing maneh biasa wedo awas wedak lho wedak iku ana lho sing kaya cet pokoke banyu iku gak iso ngenek ring gone kulit sampean ana wedak ngono iku nek sampean nggih wedak kaya ngono kudu dikeroki dhisik nek adus gedhe lho nek adus mari head aja sampe sampean lho wedakan sampe banyune gak iso ring kulit sampean pirang-pirang ngono iku titeni apa bae adus gedhe iku syarate banyune kudu sampe ngeneki kulit sampean iku lho lah moto diremno cangkem diingkemno sing katok berarti njopo sing gak katok berarti njero gak usah diotok-otok njerone gak moto diremno iku kasarane gampangane semenoko ana nggone ngisore iku nggone ngisinge silite iku gak usah diotok-otok njabane tok bae iku nalikane adus gedhe iku carane kaya ngono mau banyu iku ngandung sel-sel hidup ya yo la wong sing hadas iku berarti sel hidupe rohani ku mati iso urip maneh nek ketempelan banyu sebab iku diniati niat ingsun adus krana niate ngedusi rohani gak ngedusi jasmani terus yang mana wat takasuf indaman yahrumu wat takasuf lan buka ngaurat buka aurat aurate lanang gak padha mek wedok lho indaman ana sandinge wong utawa ngarepe wong ya kena ngarepe wong yahrumu kang haram apa nadzuru oleh ngawasi man oleh ngasih man ilahi marang wong lho man mbek wong cekak padha ya man di, wong titik loro sampean buka aurat wedok lanang nok sandinge wong lanang nek wedok sing dudu bojo sampean lae wedok-wedok lah kok buka kotange nok ngarepe calanang mari haram ayo lah saiki iki iku undang-undang Kiai Jawa lho dadi aurate bocah wedok ya kaya ngono ku nok Jawa iki wis mutusi nek tangan njaba iki marek rai gak popo iku termasuk jarene kiai-kiai di sepuro tapi nek rambute cah wedok haram diwasi bocah lanang dadi cah wedok wajib kudungan kene melok sebagai penasihat NU senajani melanggar gak kaya no Arab ku blukut ireng gak katok matane iso masih gak sediwasi kene gak niru Arab lak melanggar iya soalnya apa kene bolak balik rembukan gak karuan lho apa cah agama iki noto api kaya apa wong Arab mek wong Jawa gak podo
Nek wong Jawa pakaian kaya wedok dhuwur iku wis dianggep duwe tata krama. Anek lanang pokoknya antara udele sampai dengkule kudu ditutup gak kena diwasi cah wedok. Katokan cekak haram, bal-balan katokan cekak ya haram. Ayo takokno sapa katek muni gak haram rene tak suding irunge. Dadi nek bal-balan ya apa arane sak sampe sak dengkule. Tapi yo gak popo lo cah haram idek-idek. Nek bal-balan katokan cekak tapi hari kunjuk sepuro. Sembayang maghrib mariku astaghfirullahaladzim Gusti kalau sama sepura mari katokan cekak. Aku dia biar pemain bola loh cah. Aku biar pemain bal-balan sampai tahu melonok Tuban. Tahu suwe aku dari pemain bal-balan. Aku katokan cekak biar niku. Aku dari pemain silat pencak sampai luar luar negeri. Yo katokan cekak yo jadi jeruk-jeruk no taja. Yang penting pantese koyo opo. Masalah ngawurot lanang ngawurot itu. Sing penting ni ono sekolah cawe itu saya ancekak haram hukume. Ayo nak Surabaya, ayo nubian nak Paciran, nono bocah sekolah SMA kok diadaan SMP kok wedok saya ancekak. Sing dilebok non rokok dia biar guru neu, guru goblok coba ne gak wong Islam, wong Islam kok. Ini wong tu bagian ngandani masih SMP SMA negeri pisan. Lho pakaiane wedok ditata, kaya nek pondok Sunan Derajat ngene lho. Ditata sing rapi. Sapa maneh misoi gak aku ya. Wis tuwa bagan misoi. Kula critane. Endi teruse? Ambek ilang teruse. Minasu wataka ing zaman tahun itu. Au fil khalwati li ghairi ghoradin. Uto ing dalam waktu sepi, waktu persepen ya sepi, sepi gak ana wong. Senajan gak ana wong nang jero kamar dhewenan. Gak oleh lumusan udo mintul-mintul tapi li ghairi ghoradin karena sakliyane ana tujuane. Li ghairi sakliyane ghairi ana tujuane. Gak kene udo mintul-mintul kejaba nek ana tujuane apa adus, gak adus kabeh. Ngising cewok piye maneh. Tau nang jero kamar gak ana wong kok aku turu mintul-mintul aja. Ngene lanang tak mecokot tikus anu niku, ana-ana bae. Wis senajan nang jero kamar dhewenan gak ana wong, wedok-wedok aja udo mintul-mintul. Kejaba nek ana kebutuhan kaya adus, kaya ngising gak apa-apa, udo mintul-mintul. Iki termasuk tata krama lho cah. Ya ngene iki lho jare tujuane Kanjeng Nabi mudhun ring alam donya. Ditakoni para sahabate Kanjeng Nabi sampean mudhun ring alam donya tujuan sing penting ini ku nopo? Tujuanku mek siji. Nopo Kanjeng Nabi ndandani tata krama. Lah pakaian ngene iki tata krama. Masalah kena udoh gak kena iku ditata apike kaya apa? Sikgu kau leh mana lo cah malikane nguyoh ngising wastik balul kiblati lan madep kiblat kiblati kene ngulon kiblat negara gak podo ya nek kene ngulon ngone Mesir kono ngetan awis tidak baruha lan mungkur kiblat madep kiblat mungkur kiblat kene madep ngulon madep ngetan bibaulin lantaran nguyoh awo itu untuk ngising sama nek nguyoh yo itu aja madep ngulon yo aja madep ngetan enok kene lanang nih sama ngising aja madep ngulon aja madep ngetan kene ngone kamarku aku ngising madep ngidul wis tak toto. Tapi yang ini gak haram ya, tapi kurang apik. Mosok cah sembayang madep ngulon. Ngising madep ngulon kok kebangetan. Wiritane madep ngulon, nguyoh madep ngulon. Nah iya kono. Madep ngetan sembayang madep ngulon, ngising madep ngetan kulon diplethingi silit. Oh iya gak apik. Dititeni nek nguyoh ngising, aja madep ngulon, aja madep ngetan kanggone wong Jawa. Ngene iki lho diarani tata krama.
diangen-angen paca sing dawa dadi ngono ya agama iku dadakan. Ya undang-undang ana persane Quran hadis ana kitab Ihya. Tapi yang ngono cah sing gak oleh madhep ngulon madungetan mau min ghairi hailin kang ora ana aling-alinge. Ana ana aling-aling kaya nek ngene WC pondok siji maneh, ana aling-alinge kok madhep ngulon gak apa-apa, anggap madhep tembok ngono wae. Madhep ngetan gak apa-apa, anggap nyingkur tembok. Jujur-jurukno lho. Tapi nek sampean gawe WC lho sampeyan ngising madhep ngulon, madhep wetan gak apa-apa nek nok njero WC. Tapi cah biyen jaman Kanjeng Nabi ku gak ana WC, nek ngising nok lapangan, kok biyen menungso nek saitik lapangan tok. Aku seeling cah kawitan aku gawe pondok. Tahun 80-an kidul sek sawah campur barongan. Bocah pondok nek ngising nok ngising sek barongan sek ana. Seeling aku ngono. Durung jangkep WC ini mek ngelamun ngono. Ikulah ceritane. Tapi ono sing dadi perkara apa bocah nggone kecamatan Panceng ngising nang isor barengan dibedil mbedil jas iki lho. Lho. Kenek nok bokonge. Sing bedil wong kene. Sampai dadi lho lorone dadi patine gara-gara terus infeksi sampai dadi patine tapi sing bedil gak ngerti sapa wonge nek sing dibedil jas kenek bokonge waktu ngising nang isor barongan sampai dadi patine omahe nok kidule kecamatan Panceng cah pondok biyen wis hati-hati bedil jas bareng iku aja mbedili manuk ndak kualat manuke mati sakno. Terus ini aukana andu aksara misal aukana utawa ono opo hailin bukti niku aduh andu songo wong aling-alingi aduh karo wong sing-sing aksara hale luwe akeh min salah sati adulin songo telung dirok ya bener ono aling-alingi tapi aduh sampai telung meteran ya gak aling-alingi kuarane ini aling-alingi ya pepet no lo no ngarepe sekitar 1 meter atau setengah meter ngising madem ngulon no ngarepe ono aling-alingi tapi aling-alingi telung meter kaduan ya gak aling-alingi ku jadi kabeng ini ditoto agama iku nata sampai ngising aling-aling bae pantes e kaya apa tugas sampean sing nata lho iku ge ngising ya ya nguyuh ya diatur kaya ngene iki mbek agama aukana utawa ana apa hailin ono apa aling-aling ngarepe ndur haile ono aling-aling akola iku luwe parek akola makna parek aja saithik ya luwe parek min sulusai ziroin sanggo rong pertelone ziro ziro iku antara pucuke driji sama sikut jenenge ziro aling-aling cah luwe parek timbang rong pertelone mulai sikut sampai driji keparken cah gak iso cewok mosok kok WC kok pas madep dengkulin natap tembok yo gak iso cewok dadi WC kudu ditoto ojo aduh-aduh batas sing ngarepe sampai telung meter ojo parek-parek sampai mek setengah meter cah kebangetan setengah meter kok ya malah gak iso cewok utek-utek ketatap ngarepe lho ini ditoto sampean besok nek wis rumah tangga gawe WC ditoto kaya apa api nek digawe cewek gak ngerepotno lak penak ta mosok ngene pe kok gak iso lha gampangane ndi
illa fil mu'ad kejobo ono panggonan kang den siapno, panggonan kang den siapno lidari kamari mengkono-mengkono, lidari kakanggo mengkono-mengkono rujuk ngarpado jagi. Baulin apa didalika baulin lo itin rujuk rana munggah ya kanggu nguyoh ngising didalika kanggu nguyoh ngising rujuk e baulin lo itin kejobo nek panggonane temen-temen disiap no kanggu nguyoh ngising tapi emane tapi saya hati-hati sampean nek kapan nonggone kuto-kuto ngising nguyoh saiki wis gak ono lo ja. Gak ono apa, gak ono banyune kabeh cewoke nganggo tisu. Gak ono no Jakarta kabeh gak ono. Nek lanang penak jam nguyoh cur, mari dipekno plek-plek-plek bar wedok. Ayo. Embo saiki nok donya. Iku nek nguyoh ngising nok panggonan sing disediakno nok ngene. Tempat-tempat pesawat tempat apa no ane ikus gak ono cah banyu ne dole banyu gak ono no pesawat gak nemu banyu ya ditutuli no wae ya ne gak ngising tapi ya gak popo piye mana pake keadaan aja di jeruk-jeruk no kadang kalau bloko iku gampang no tapi yang ono mau nek aku nganggep aku sek najis lah engko nek ape sembayang dicewoke maneh iku maksudnya larangan mana hati-hati lo ini calanang biasa ini watahawat lan ngising alal kobri ono yang kuburan ayo sopo sing ngising no kuburan awas lo haram hukumnya kuburan ja panggonan dimulyakno kanggo wong ziar dadaan diisingi mbek mangkring kok ngene maesan ono bae haram hukumnya lo ngising no kuburan kuburan bangun di mulyakno kanggone nggon sampean kabeh nek istirahat sampe dina kiamat dadakan diisingi ana ono kene ngisingno kuburan aja cagak apik bahkan aku arep nek iso wedhus piye aja lo dingono kuburan ya mundak nguyoh ngising nok nggone maesan ya panggone tengok-tengok awan nek sampean duwe wedhus aja dingono kuburan ya mundak ngisingi nguyoi maesan sing kanggo wong ziarah gak apik. Jadi ngono ndi pakani. Larangan ngising ana ing kuburan. Termasuk mana iki biyen yang saiki wis ketinggalan iki wal balan nguyoh fil masjid ana ing jerone masjid. Iki jaman Kanjeng Nabi masjid iku lemah. Masjid diplester nganggo tekel kok iku wis bid'ah. Biyen jaman Kanjeng Nabi masjid itu pasir. Lah ngono ku ana ya. Wong desa melok jamaah duhur. Bareng wis salam langsung mlayu ring pojokan masjid nguyok krocok-krocok-krocok kuwi dipisah yo ngake Kanjeng Nabi ngendi jarno-jarno jar iku enggak ngerti. Lah nguyok kok nang jero masjid, masjide Kanjeng Nabi iku lemah, pasir. Niku lo jaman biyen, tapi ojo mbusan nguyoh biyen iki ketinggalan nang jero masjid. Wis ojo ngotori masjid lah, riya apa jangan di nang jero masjid. Dadi nek sama loro pilek ya nggawa setangan aja, engko nek metu riyake diusapi disai tangane gak ojo jus nang masjid gak oleh lo. Masjid panggonan bersih, ojo diidoni, ojo diriyai. Kula gampangane. Walau fi ina'in senajan ing dalam wadah gak oleh cah senajan go botol aku nguyong juru masjid krocok-krocok lepono botol ono ae iku lo hati-hati temenan juga man ayo ono sing konangan abene lah yo cah wong nguyong ono botol aku dideleh nonggone oparane iku ngarepe gotakan ditutupi apik kaya-kaya teh kuning diombe kancane ayo sapa iku aja ngono gak apik nguyoh kono botol aku dideleng ngarepe diombe kancane ana laporan aku ndak kualat aja gak apik ngono iku wis
kula kisah senajan nok juru wadah nguyoh nok juru masjid gak oleh senajan diwadahi. Wa alal mu'azzam walau fi in'ain wa alal mu'azzam lan ing atase panggonan kang den mulyakno. Nono panggonan sing dimulyakno aja nguyoh aja ngising nok kono termasuk apa cah aula mosok nguyoh nok jero aula cah krocok gak apik madrasah mosok cah ngising nok madrasah gak apik nok jerone panggonan sing dimulyakno aja diuyoi yo aja diisingi bahkan aja diriyai termasuk larangan mana cahyo opo kilanang wa alal khitan yang atasnya sunat badal bulugi sause balek sing wajib sunat iku lanang tapi wedok itu sunat ya hukume sunat kokane Nabi ngendika idza jitama al khitanani faqad wajabal huslu nalikane sing disunat bocah lanang alate bocah sing disunat karo alate bocah wedok disunat ketemu wajib adus kata-katane khitanani no hadis sahih hadis iki dasar nek ngono itu lak wajib sunat wong kanjeng Nabi ngendika ngono delok-delok dhisik sunat bukan tujuan lho ja tujuane sunat apa ta cacik najis sing ngeneki nok nggone apa arane pucuke anu sampean iku lho cek ilang. Lah kene apa tah lahir kok ditutupi soale sing mentole iku nek gak ditutupi iku kena sinar gak karan rusak. Dadi iso apa arane iku dibuka nek wis kira-kira umur 7 tahun 8 tahun kadean aja lho tak wedok. Aja pisan-pisan sama ndek anak lahir langsung disunatno iku gak oleh cara undang-undang kesehatan. Soale sing ditutupi iku wis sampean iki lho, iki harus ditutupi dhisik diruwat lahirno alam donya, senajan sampe lahir setahun rong tahun to baru atos baru kena dibuka. Akeh lho kekeliruan iku, bocah lahir langsung disunat goblok ya rene. Rata-rata biasane bocah ini umur tahun peloh wis gak iso ngadeg. Tutak tutuk manteng wae. Mergo apa lho salah? Lah ngene iki kesehatan kudu diteliti. Omonganku teko kabar-kabar gaib lho Pak Dokter sama seleksi. Tapi nek wedok, pendapatku wedok iku gak wajib sunat. Mergo apa? Kejopo nek nok nggone nggone nguyoh cah wedok iku ana sing embel-embel. Lah kira-kira nek diuyohi iku kotor. Lah iku diketok ter, gunting ngono wae saiki. Iku nek ana, dadi kene ya ana cah anak wetan kono sunat wedok. Ya iku nek ana embel-embele saiki nek nggon nguyohi digunting. Nek lanang wajib sunat. Oh, awas apa yang jeruk sunat ono bocah Kalimantan ono tahu sekolah nak kena SMP yang jeruk sunat tak sunat no lo orang gue Lamongan kono tapi mana cah nak Kalimantan ni ngono Kalimantan Tengah lo ngono daerah sam apa kamarnya Kasongan akeh bocah umur 14 terus durung sunat ni terus eh ngono ndur kene. Dadi nek wis balik wajib sunat. Habis wasa di 1 ta nomor 6. Iku maksiat ini kesalahan-kesalahan ni tangan loro. Maksiat-maksiate tangan loro, dosa-dosane tangan loro. Hati-hati sama di tangan loro lho. Hati-hati aja sampai lantaran tangan loro sama ngelakoni dosa. Gara-gara tangan loro. Lah diantarane kaya apa? Fa amal yadani ana penutai tangan loro. Saman dikae Gusti Allah tangan loro fafat huma mongko jaga sapa sira huma ing yadaini. Fafat mongko jaga sira huma ing yadaini. Diteni temenan carane maknani lho. Dijaga yo tangan lorone. Diteni carane ngarteni.
tangan loro saman-saman joko an tadripa an songko an saking tadripa gepuk kenek ngampleng kenek nyodok ya kenek jopisan-pisan lo tangan loro saman-saman gunakno kanggo nyodok nganggo ngampleng nganggo gepuk gepuk sopo siro bima kelawan yada ini tangan loro saman gawe gepuk gawe nyodok musliman ing wong Islam. Ditani lanang-lanang sampean duwe tangan loro aja pisan-pisan ge ngampleng kancane lho. Urusan akhirat besok totalan. Wedok-wedok sampean duwe tangan aja ge njiwit kancane lho. Totalan besok nang akhirat to njiwitan. Apa wani nyodokan kejaba nek latihan pencak siji maneh, pancen siap-siap. Wani latihan pencak kudu siap disodok, siap kesodok, siap kesepak wani latihan pencak nek gak ngono ya gak iso. Lah ngene iki, Pak, padha mbek tak terangno mau apike kaya apa. Lah akeh banget sing asale gak oleh male oleh. Contone opo ta? Contone kaya bang niku hukume haram. Tapi wajib ana mergo nek gak ana bang donya gak iso mlaku. Foto itu aslinya haram tapi ini gak ada foto, gak ada KTP wajib ada semua itu saya ada latihan pencak latihan karate ya kudu siap gepuk-gepukan sodok-sodokan ini gak ada, gak bisa latihan ya pas sama KTP ditodong sampai agama kalau latihan cek bisa gelut kayak gini bian iso pencak iso apa menjaga ini apa itu ini ada wong-wong kafir nyerang Islam sama iso bertahan. Eh latihan lanang-lanang pencak gak apa-apa. Auta bima autana utawa nyolong sapa wong. Nyolong sapa sira auta tanawal utawa nyolong sapa sira. Nyolong bima kelawan yadani. Kenek tane nyolong kenek gunakno ya kenek. Auta-auta uta gunakno sapa sira bima kelawan yadani ya kenek malan ing bondo haroman kang haram. Tangan loro aja pisan-pisan pok jaman gunakno kanggo nglakoni barang-barang haram nyolong duit haram. Ya gak iku tok. Mergawe haram. Sing akeh saiki opo cacah lantaran tangane korupsi liwat tanda tangan hati-hati lo sama calon-calon pegawai negeri akeh saiki tanda tangan duit bank itu lo sampai bingung saiki geger ditambahi nol sitok dikurangi nol sitok tangan ya lah duit jari nih sakjane 100 juta nulai dikatok ditambahi sitok dadi piro miliatan dadi semua akeh korupsi keliwat tangan gara-gara nulis ditambahi dikurangi masalah urusan totalan duit saiki konangan KPU kecekel itu lho itu geger gak karuan gudak-gudakan tapi ya tajan duit bank nang tek duit negoro bank nek bangkrut negoro sing nyauri duit dikorupsi sing korupsi sopo ya pegawai ini lantaran tanda tangan ini siku hati-hati tangan lorone aja pisan-pisan digunakan kanggo njiwit kancane tangan loro aja pisan digunakan kanggo nyolong duit kancane tangan loro aja pisan-pisan digunakan kanggo ngampleng kancane nek pondok kene undang-undang lo jangan gak kena dinyang nek nakal saya iso ditoto dijogo keamanan dipertahakno tapi nek nyolongan harus pindah ring pondok liya wis undang-undang yang ada sitok tak kon pindah mergo nyolongan. Hati-hati lho lanang-lanang kare sama nyolongan. Kepeksa sampean engko dipindah ring pondok di ana Jombang ngono. Nek kene dilarang keras ana nyolongan mondok nek kene. Tapi nek nyolong mergo kepeksa kaliran siji maneh malah dibantu. Tapi kondo nek iso nek kentekan duit kondo gak ndek pangan kondo gak popo piye maneh pondok duwe duit kanggo ganteni nih sama kelaparan nih temen-temen gak iso bayar kondo gak apa-apa
pondok saya duwe duit kanggo ngijoli. Tapi aja nyolongan lho, ayo ilang sitok. Saiki lho, mergo apa nyolongan dipindah ring pondok liya. Saya cilik bocah kayak kelas 1. Wong kelas 1 kok nyolongan aja, enggak kebangetan. Go, terusno. Auto zi bihima ahadan. Auto zi utang ngelarakno sapa sira. Utang ngelarakno sapa sira bihima kelawan yadani, kelawan tangan loro. Ya mosok aku maknane gak iso nirono kebuang ngeten sampean gak sak warang-arang ngene. Ahadane wong suwiji. Ahadane wong suwiji minal kholqi sanga menungso. Wes hati-hati ojo pisan-pisan tangan loro saman-saman gunakno ngelarakno wong ge njiwit wong ge ngampleng wong ge nyolong duwike wong ojo pisan-pisan tangan loro digunakno kanggo ngelarakno wong liya iki undang-undang agama temenan utamane autahun bihima fi amanatin makna asli ya autahun utawa makna asli nyidrani sapa wong ngerti nyidrani ya nyidrani kembucuki nyidrani sapa wong cidra iku bahasa Jawa asli bocah Madura cek ngerti oh iya ngono bima kelawan yadani saman mbucuki nganggo tangan loro saman fi amanatin ing dalam kepercayaan fi amal dan kepercayaan sampean dipercaya cah dadaan tangane digunakno kanggo sarana mbucu liwat apa liwat tanda tangan iki mosok tanda tangan kok lho ditambahi 01 dikurangi 01 hati-hati lho iki tanggung jawab no akhirate jangan dikir hanya 0 0 iku dadi duit larang regane jare awadi aten atau titipan sepisan-pisan tangan saman-saman gunakno kanggo mbujuki titipan-titipane kanca titipan apa? Titipan nang nggone pondok gak sepiro sing akeh titipan nang nggone bang biyen akeh lho koperasi-koperasi api turute iko ati-ati nek saman dititipi wong aja pisan-pisan saman cidrani tanggung jawabe no akhirate abot resikune nyidrani nalikane dititipi kanca-kancane paling nemen maneh iki sing biasae wedok-wedok iki otak tuwutan nulis sira bihima kelawan yadani tangan loro saman-saman gunakno nulis nulis apa cah ma ing tulisan-tulisan ma barang yo tapi maknane tulisan layak juzu kang ora oleh ora oleh ora menang ora oleh anut ka pengucapno anut ka pengucapno bihi kelawan ma awas ngartenane anut ka pengucapno bihi kelawan ma diteni mane ojo pisan-pisan tangan sampean kanggo nulis nulis apa ya nulis tulisan-tulisan sing hukume haram sing gak oleh diucapno ya bener gak ngelokno kancane liwat apa liwat cangkeme liwat tulisane kupirang-pirang sampe delono tembok-tembok iku ayo sapa ora tua tembok tidur iku nang arep SMK iku aja cah ya ora tak dicek gak apik lho wis nulis nok tembok-tembok khususnya tembok pondok sing gara ngrusoi hati-hati temenan lho larangan keras iku mosok cah kok kebangetan tembok dijogo dioret-oret gak karuan wah tangane sapa bocah-bocah iki aja pisan-pisan oret-oret nok tembok ya mundak dadi kotor gak karuan termasuk nok kidul ana mbenjo tak wasi sapa sing nulis oret-oret nang ngene kidul ku dijogo tangane aja gunakno kanggo oret-oret tulisan nok tembok-tembok mundak nggare dadi fitnah. Fa innal qalama sak temene pen, biyen kolam ya pen, ya pen ya kenek kapur ya kenek. Iku ahadul lisana ini.
iku salah jine cangkem loro. Salah sijine cangkem loro, cangkem iso ngomong ojo, tapi tangan iso nulis ojo lho. Cangkem iso muni iyo, tangan iso nulis iyo. Dadi oh nek ngono pen sing dicekel tangane padha karo apa cah sararane cangkem gak usah diucapno. Ngelokno koncone liwat tulisan iso cah. Malah penak. Sama calon-calon wartawan, hati-hati temenan. Ini sama dadi wartawan, awas loh. Tadi sama ngelokno wong dosa nih gak karuan. Hati-hati wartawan rata-rata mlebun rokok lah mergo apa? Ndoleki eleke wong diceritakno nok surat kabar cah. Ono ngadu sing edan wisan lho disoting katok gegere dilebokno surat kabar. Hati-hati wartawan lho. Kawan calon wartawan sampeyan akeh iki aja nyritakno sing kira-kira tanggung jawab no akhirate abot resikune. Ndoleki salahe wong gak karu-karuan ceritane. Iki rungokno iku rupe wartawan-wartawan iku. Di Rusia kok hilang okay. Fa'innal ko'ah Rusani Fahfad mongkon jogo sopo siro Fahfad mongkon jogo sopo siro Amma yajibu khifdul lisan Amma songko barang yajibu kang wajib khifdul lisani pon jogo cangkemi andu songoma nek kira-kira diucapno cangkem iku gak oleh ojo ditulis nganggo tangan lho dadi nek dilarang diucapno cangkem gak oleh ditulis nganggo tangan dosane padha yo ngene iki lho sing garai wong gak iso mlebu swarga rata-rata gara-gara kaya mengkono iku. Undang-undang KPK diteni engko sampean catet di mana ya ana buku. Oh, larangane ngene-ngene dicatet mana ditulis salah itik-itik gak apa-apa iku tandane calone bocah pinter. Nek petuk ngene iki, oh kesalane ta loro iki ditulis mana nganggo bahasa Jawa gak apa-apa. Soal salah biasa lho cah, panjene gek belajar, engko lak iso tepak dhewe-dhewe. Sik kurang sak itik waktune. Wa mimma asil yada ini podo ndur ya laniku setengah saking maksiate tangan loro kesalahan-kesalahan jenenge maksiat sing dilakoni tangan loro diantara nih kesalahan-kesalahan sing dipraktek no tangan loro apa at-tatwi at-tatfi fil kaili at-tatfi ngurangi at-tatfi ngurangi fil kaili yang dalam yen ya saiki gak ono takeran ditaker dudu takeran wetane kidul ndagan wudu ditaker tuku beras ditaker wal wazn timbangan bil kaile dalam takeran wal wazni lan timbangan wadhira lan wadhari lan ukuran ayo hati-hati dosane tangan la yo mestine sak liter dikurangi setengah cingkir ono mana timbangan medine gula iku lo sak kilo dikurangi sak on akeh banget lo toko-toko dodol gula dikurangi aku niteni wis awet biyen sampe tak ge pedoman wong sing ngurangi timbangan rata-rata mesti loro angel ditambani niteni gak percaya mesti dadi bangkrut gak karu karem mbo ilang kemalingan mbo apa ngurangi timbangan hati-hati sama naikkan duit toko ojo pisan-pisan ngurangi timbangan lah ya kaya apa gula sak kilo mek sangang on setengah gak ketara cah hati-hati wedok-wedok iku ngurangi timbangan larangan nok Quran kalau amma ya tasa alun delok wacak lo terus kalau nok Quran langsung sampai Gusti Allah ngendika ngurangi timbangan ngurangi takeran ngurangi ukuran dodol klambi nek kapan ana wong tuku diodot cek sandek nek kapan wong kapan tuku dikendokno awas ukuran wajine sak meter malah dak sak meter kurang
sak senti ukuran iku dosa gede lho, ngurangi timbangan, ngurangi takaran, ngurangi ukuran. Terus mana wasariko nyolongan. Ayo, tangan digunakan kanggo nyolongan, tangane sapa nyolongan? Saiki ditokno teko pondok kelas 1 gara-gara nyolongan. Elingno pisan, elingno 3 kali keluar. Wong pindah endi? Keamanan tak serembuk wis dipindah bae. Pindah kisoro kidul kono lho, wong sak cilik kok nyolongan. Nek nyolong pisan sak iso disepuro, kadang pindho dengan bolak-balik iku. Iku arane wasariko nyolongan. Wayu haddu insariko mayusawi firub idinarin min khorjihi bikot iatihi alyumna. Wayu haddu insariko. Iki ampe ono acara pondok tekan Jombang. Mergono acara lah maksane sak setengah setengah jam, seperempat jam kas wis ditutup sakmene bae wayu hadune diterusno besok maneh. Nah, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.